Ya wis. Bagus, bagus. Aku seneng. Kowe duwe penemu sing kaya ngono kuwi. Napa mawon niku nek kekathan sta bakale ora apik. Iya. Lah niki terus ajeng ngrembug menapa, Pak? Kowe karo aku lho nderekke ndaramu Pandhawa wis puluhan taun. Nganti dina iki aku wis entuk sasmita yen ndaramu Pandhawa bakal nyabrang perang gedhe kang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Mula ora aneh nek akeh para putra Mas, piye Kang? Cetha banget yen to Kurawa wis nerak macak nerajang perbatang. Bakal nggih mangsa ngelak wanci Bratayuda. Liwat njeron bumi men cepet lakune matur karo Punden Pandhawa. Ayo Dimas, tak tutke Yayi. Yo Kang, tak derekake. Pate Cundaka Dewa wonten dawuh Gusti kula Prabu Nagayaksa lan Wadyabala kabeh negara ing Guwa Penatas ngugemi marang Nawala ingkang wis ndak tampa saka sinuwun Prabu Duryudana. Yen to aku kinen sakbiyantu marang panjenengane nggone bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula aku njaluk penemumu pati kepiye munggo konku bakal nyaguhi lan orane apa kang dadi ngendikaning Nata Ngastina. Sinuwun. Miturut abdi ingkang kepatihan pun Cundaka Dewa. Samangke saking pemanggih kula menapa ing dipun ngendikaken sinuwun Duryudana lumantar Nawala. Saenipun paduka sendikani jernyatanipun menawi mangke Kurawa saged ngukup kemenangan. Tanwandi paduka badhe kathah sumitranipun lan sak mangsa mbok menawi sak mangke negari paduka ketekan parang muka tuwin mengsah. Prabu Duryudana sakurawanipun tartemtu uga badhe paring bebantu dhateng paduka Sang Nata Prabu Nagayaksa. Ladal. Ya. Yen pancen kaya mengkono, aku mengkari manut apa ingkang dadi karepmu te. Ya ming jroning Nawala. Ditulis dening Prabu Duryudana, aku ora dikeparengake tedhak ana ing negara Ngastina. Nanging supaya nyaket negara Ngamarta ndhisiki ngepuk perang negara Ngamarta ora susah ngenteni Bratayuda. Taga wonten dawuh milung siap juragan. Piye munggo penemumu babagan perkara iki? Nek kula ya ora mathuk, kula ya ora cocok. Ya nek sing apik niku ngenteni perang gedhe Bratayuda dumadi nek panjenengan ajeng bantu kalih Prabu Duryudana niku kula nggih mathuk monggo-monggo mawon. Nek panjenengan terus nuruti menapa didhawuhake Prabu Duryudana kinen jujuk teng negara Ngamarta nggih mangsa ngelak wanci perang gedhe. Kejaba siji panjenengan menika nerak pacak nerajang pewaring dewa angka 2. Nuwun sewu sawijining nalindra nggepak perang negari sanes menika kudu wani mbuang layang penantang. Ya lho. Ha iya kuwi jenenge lagi satriya. Ngepuk perang negara liya kok tanpa mbuang layang penantang niku teges sampeyan dianggep ratu sing ciring getih wedi mati. Ratu sing duwe rasa mires satemah maras sabab bakal nyumurupi muncrating marus. Lho niku. Monggo nek ajeng kepuk perang negari Ngamarta monggo mawon ning buang layang penantang. Nggih mboten kok arep kepuk perang negara liya kok malah buang uwuh. Niku tegese mboten cocok karo kanyusenyatan. Ya ya. Iya. Piye Pate nek cara kula
sampun ngantos ndaraturipun Togog nyatanipun Togog menika namung batur, Togog menika namung gedibal, Togog menika namung Panakawan. Mula inggih paduka Gusti kula sanata badhe pitados kaliyan aturipun Togog ingkang saknyatanipun menika dereng kantenan leres lan botenipun. Ngono ya te inggih. Ya yen pancen kaya mengkono. Dina samengko ketapno para wadyabala, Togog wonten dawuh njaluk pangapura yen to aturmu dina iki ora tak gugu. Oh nggih mboten dados menapa. Sing jeneng batur niku pangembating catur ya lho. Ayo. Elek-elek karo Ratu Gustina Ewa dene mboten diagem nggih mboten napa-napa ning nek enten bobol boroting lelakon mang tanggung dhewe. Enten abang biruning kahanan lelakon sampeyan mang ngrasake dhewe. Ya mengko aku bakal ngrasake. Cundaka Dewa wonten timbalaning adhawu. Tetapno para wadyabala ayo budal marang negara Ngamarta nggih ki mangsa gelak wanci. Ngecak perang negara Ngamarta inggih monggo sinuwun kula dherekaken ayo wate Cundaka Dewa. Kok le tindak kepet-kepet. Pancen bilung iku ora ngajar. Wong cethuk dijaluki minyak kok dikeki minyak panas. Wah, ladal. Kok wonten dawuh kaya lungguh ning anglo ora. Mengke nek pun soklat rak mateng. Wah, jan ora. Iki nek ora sapa tegek sing kei minyak. Kudu tanggung jawab lho. Ngedemke. Ayo digelak lakone Pratek. Bateng negara Ngamarta kok mumpung tesih panas. Awe kula dherekake iya kowe ladal setan ladal. Wis tutup Leda Gojek. Sampun, Pak. Sampun, Pak. Pak. Napa-napa niku sak madya. Iya. Mboten perlu kekathan, mboten perlu kesithiken. Nek kokean niku wong mangan niku urane 2 piring kok mangan 5 piring ya mesti muntah-muntah. Dadi Gojek ya sak madya. Ora perlu kokean, nek kira-kira cukup ya wis. Bagus, bagus. Aku seneng. Kowe duwe penemu sing kaya ngono kuwi. Napa mawon niku nek kekathan sta bakale ora apik. Iya. Lah niki terus ajeng ngrembug menapa, Pak? Kowe karo aku lho nderekke ndaramu Pandhawa wis puluhan taun. Nganti dina iki aku wis entuk sasmita yen ndaramu Pandhawa bakal nyabrang perang gedhe ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Mula ora aneh nek akeh para putra, para punggawa Tamtama Senapati ngepadha rawuh ning negara Ngamarta niate mung kepengin ngatonake dharma bektine supaya tinuding dening para Pandhawa madheg Senapati apan kuwi ingkang dadi gegadhanganing para satriya. Lah terus kaya awake dhewe iki minangka dadi Panakawan. Awak dhewe iki minangka dadi batur. Monggo Pandhawa arep nglakoni perang ya kuwi Bratayuda. Nek miturut aku iki kowe karo aku ya ora kena padha menak-penakan. Ora kena padha sak kepenake dhewe ning bantu Ndara Pandhawa anut kabisane awake dhewe. Yen awake dhewe iki batur ya mbantu piye supaya prajurit kuwi ora kekurangan sandang utawa pangan, ora kekurangan unjukan butuhake unjukan sarta daharan kowe karo aku ya wajib nyawisake. Mula sing jeneng menungsa kuwi gegayuhane mung manut karo kabisan, manut karo ngukur karo derajate dhewe-dhewe.
Nek derajate kaya kowe karo aku ya wis apa anane bantu ya sak gaduking kabisane awake dhewe aja duwe pepinginan sing di luar. Tenan ora, omongan kedawan iki terus kok kata-katane kentekan iki terus ming sak jabaning kabisane awake dhewe. Karepku ngono kuwi to, Le. Miat langen ning kalanggiwan agar pandan moncar tinon ler kekonang surung sorotetan padang kasoran pacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga. Petruk apa? Pak, jane kula niku duwe impen. Impenmu apa? Impen kula mboten perkara kula menika turu terus nglakoni impen mboten. Sing kula aturke impen niku gegayuhan, Pak. Gegayuhan sing piye? Gandeng pendak-pendak bapak prisa piyambak nek kula niku arep ming Panakawan ning kula duwe keprigelan olah kridane ngaprang. Wis mula wali kula menika ketemu karo Kurawa, kula ngakoni perang karo para Sata Kurawa, nyatane Petruk tekan semriki ya slamet ya urip. Tegese Petruk niku ora ketang sithik duwe keprigelan ing babagan ulah kridane ngaprang. Lah terus kula kok duwe gegayuhan, Pak. Gegayuhan apa? Kula kok kepengin matur ngersani karo Punden Pandhawa. Kula kok kepengin sak ora-orane didadekke prajurit, sak ora-orane didadekke manggalaning prajurit, utawa kula malah luwih diparingi pangkat. Syukur bage nek Petruk niku iso ngukur karo ketrimaning urip. Kula pengin dadi senopati ngaturke kelabuh bektine awak kula dhateng punden-punden kula para Pandhawa, Pak. Marika ten prayitna semuriris seka balik titiyane Gandayani. Petruk lagi mingkem lho leh ku omong. Wong ki ngukur karo derajate, ngukur karo kabisane. Lah wong kowe iki ming batur, kowe iki ming Panakawan ya bener, kowe iki tau tate Bandayuda perang karo Kurawa. Tau tate tak kongkon kowe nemu alangan kudu adu atos sing balung leting kulit karo Kurawa, pendak-pendak kowe iso menang. Ning iki Bratayuda ora sak lumahing wong perang. Apa kira-kira kowe iso lan iso dijagake upama entuk pangkat saka para Pandhawa, Pak? Napa salah nek kula iki gegayuhan sing luwih dhuwur? Para nimpuna sampun sami nyebataken yen kowe duwe gegayuhan kuwi yen iso sak dhuwuring langit gegayuhanmu, sak dhuwur-dhuwure. Upama tiba ora tiba ning ngisor, nanging isih tiba ning dhuwur, tegese mboten amblek urip kula. Upama kula niku didhapuk dadi senopati tenan, wah kaya ngapa senenge atiku. Kula ora arep owel karo uripe Petruk, ora arep owel karo kahanan kula. Kula ikhlasake. Nek pancen Petruk kudu tekaning pati, Petruk kudu sirna wonten ing Bratayuda, kula mboten napa-napa. Ikhlas. Patine Petruk, patine Panakawan ning para Pandhawa ngenami Petruk, kinarya rabuk kemenanganing para Pandhawa. Wo, sumpah lahir batin, Pak. Seksene sing gawe urip kula mboten ajeng owel, kula ora arep ngrundel. Ning kula ikhlas lahir batin, Pak Semar. Anakku, anakku. Ya, bapakmu mengestoni ning sing seneng wong perang kuwi kudu duwe daya kekuatan. Mula sadurunge kowe sowan negara Ngamarta kowe tak tundung, Petruk. Lho, malah ditundung pripun? Golek ana pertapan sing aran Pertapan Teja Kinurung kuwi kancaku. Pendhitane kuwi sumitraku ya dulurku. Jenenge Begawan Teja Sumirat. Kabeh gegayuhanmu aturna marang Begawan Teja Sumirat. Nek lumrah wis ngerti kekarepanku, kowe mesti engko bakal entuk pusaka pirang-pirang kena kinarya godhong nggonmu bakal nglamar dadi tamtama utawa dadi pengareping Bintara ning negara Ngamarta. Nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Semare koden prayitna semuriris